wayai ngadepi tantangan panglimbang lima menit kepada seko kitab lakoni poro rasul bapapat ayat siji tekan ayat rulas asmane romo krisantus paskali saturnus PR panjenengane mujetaki ketua komisi keadilan perdamaian Pastoral Migran Lan Perantauan Kevikepan Utara Kepri Keuskupan Pangkal Pinang, Sarta Wakil Ketua Jaringan Nasional Anti Tindak Pidana Perdagangan Orang, Jarnas TPPU. Romong Pascal, Mangkono Asmo Singkate, Sabot Rewaktu Kepungkur Girim Layang Pelapuran Menyang Bapak Presiden Jokowi, Kapolri Bapak Leyo Sigit, lan ketua BNN kang isine supaya pihak pihak kawugan luwih gerget anggonone nangani Kadur Dol tinuku Manungso Kadurjanan Dol tinuku Manungso iki Riosasreg pananganane Jalaran ana oknum-uknum pamarintah lan bin kang dadi bakingi Eman,layang pelaporan mau ora tuk tanggapan kang sak meine, Ananging panjenengane malah kalaporagi menyang polisi kanti bawadan pencemaran nama baik. Linan marang bebener, Romo Pascal ora gigrik. Panjenengane kupi ngadepi perkarane kanthi daddek lantatatak. Pranyoto, Gusti uga ora mendel. Lumantar para aktivis kemanusiaan kang padha demo nyuarake bebener lan keadilan, Gusti Allah ndhodhok nuranine para pangreh projo. Minangka buntut saka tumindak becik nyarasake wong lumpuh ing pedalaman cuci, ing maosan dina iki Rasul Petrus lan Rasul Yohanes kaadhepake ana ngarepe Sanhedrin, pangadilane wong-wong Yahudi. Iing ngarepe sanhedrin mau rasul sakloron bali awih pertanggung jawaban panjenengae sakloron sadar sak sadar sadari yo marga putusan sanhrin iku Gusti Yesus tiwas Kapidono pati nadian ora luput mula rasul sakloron sesurah kanthi luwihsreng lan kereng kecoba iku ana bab anyar kang kudu kapratelakake marang para imam mengkepolo iku ya bab jaditi diri Gusti Yesus Amrh wong wong mau uga padha sadar marang pakartine kang kleru lan martobat. tobat kayetine marang wong akeh ing pedalaman suci rasa sakloron ngo jahake bab sejatine Gusti Yesus kangwus padha dikani ngoyo lan disei Gusti Yesus dudu wong lumrah dudu manusiawak dudu manungsa wanttah ananging Mesias kangka janjikake Allah marang bongso Israel. Para rasul mau martakake Merwa Gusti Yesus kang wis padha dikaning oya lan disei wus wungu saka sedo Marga padilah lan kekuatan saka Sri Yesus mau para rasul sakloron saguh nyarasake wong kang loro lumpuh Mumpung durung telat mula kudugage enggal padha martobat. Para PLM kinasih, Romo Pascal amung salah siji saka sapirang-pirang pendherek dalem Gusti kang ngadhepi pepalang saka kubiyane njejegake bebener. Isiake Romo Pascal, Romo Pascal liyane kang bergerak ing prakara ketidakadilan liyane, kang uga prayoga kajurung kasengkuyung lan kabilo sak bisa-bisa. Isiake Romo Pascal, Romo Pascal liyane kang kanthi sidhem kupiya njejegake kaadilan. mbo menawa wae malah panjenengan pandemen PLM iki salah sijinge mula saka iku banget prayoga awake dhewe padha wening sawetara nyawijikake ati lan tekad nyuwun ing ngarsaning Allah supaya paring kekuatan lan pandeguh marang umat dalem mligine kang padha berjuang jejekake bebener lan keadilan saiki ayo padha munjuk kunjungan sebetulnya yang romoso yang putra twin yang roh suci. amin gusti jesus kau lo memuji smalun wit saking Santo Petrus lan Santo Yohanes ugi para pendere dalam sanesipun kadosta Romo Pascal ingkang gigih nyejekaken bebener lan keadilan Mugiang Roji lanomi lan ngobaraken semangat Kamlo kang asung bilo duateng sesami ingkang pikantuk perlakuan boten adil Mugi Nurno yang Romo yang putra Tu yang Ro Suci kadosing mubuka Sartoing salah milaminipun Amin. Konjing asmat alam yang Roma, so yang putra tuwin yang ro Amin.